Nek kepinteran iku kabeh bisa ditiru. Nek garis sing uripe menungso iku dhewe-dhewe Gusti Allah sing semono uga awakmu. Apa sebabe awakmu kok ora wani nyidhek ning tlatah Majapahit ning malah kowe gawe ontran-ontran ning lalatan Majapahit. Yes, tak niati tak gagal. Saking bedodoke atiku, saking lorone atiku, kapan boyo aku iso gawe rusuh, kapan boyo iso jokeng kawibawan peno. Wiro Jawar. Ya. Aku sing depani ning kraton Majapahit. Jinecer aku lurahing Tamtama ing Majapahit. Sapa wae sing gawe kesruh ning Majapahit adepono. Kang Wirabasta. Aku meguru karo Riko. Sing tak gadang-gadang, sing tak golo-golo kapan boyo aku iso dadi Tamtama ana ing kerajaan Majapahit. Ning Riko sing diterima dadi lurah. Majapahit dadi lurahe satriya prajurit. Riko gak gelem ngangkat aku, Riko lali ninggal aku. Jawar. Ya. Ojo nutuh aku sing kaya. Saiki buktekno padha-padha tunggal wiritan paribasane, ya. Ana ing padepokan Telomoyo biyen Wiro Jawar uga Wiro Bastam sing ngangsu kawruh ilmu-ilmune Mbah. Nek kowe ora trima kanggonen utawa weruh aku sing dadi lurah Tamtama, sakarepmu tak ladeni dilo. Kang, tak jabel basaku. Wiro Bastam. Sureng jara lebure pancing coreng. Ayo. Tunggal peguron, mbok menawa iki dina adu tose balu jepret kulit muspro mubadir tamaguna. Ayo, adu landhepe siung Bathara Kala. Sapa sing iso ngalahno bakal iso urip ana ing alam donya. Ayo. Jawar. Ya. Padha-padha siswa ing Telomoyo. Suntaan ajimu ketekno kabeh. Oh, mantramu. Kepingin. Gak mundur Ya. sejangkal. Kepingin leler, kepingin ndok sak pira dadare emas sak pira leler. Ya ayo. Sapa sing aja nganti tumpang suh. Anggone kok ngrapal Jawa Mantra. Ing ati-ati Kang. Bot! Bot! Motor. Motor. Tumpang suh anggonmu ngerapal aji lebur sekedhi. Lebur sekedhi ki mau tataran ning kaping 4. Ning olehmu ngerapal ajian lebur sekedhi kuwi tumpang suh mantramu. Mula ora tumomo nyang anggane Ya. Kang, isih ono maneh ajimu. ono paribasa. Sronto yuda. Sronto pelik yuda ta. Wong peno-peno kepingin aku kalah aji Jawa Mantra ayo. Ngalone gagal. Suntanemu tak ungal. Oh, dadi kok ngono. Sing hati-hati Kang. Oh, woi! Hei! Bunga! Yo! Aduh! Hei! Jangri! Loh! Bukan kancamu. Loh! Iki mau aku tarung karo si Wiro Jawar. Nggih. Namakno aji nganti aku lengah dhewekne sing kena ajiane Wiro Jawar.
dheweke nganti mati. Saiki ngene. Mati bogel. Yo, Nggih. Sakri, wis bapak. Koncoku. Sapa ibu ya? Bogel. Mati yo bano. Bah, Lah terus ana apa? wong wis gak kanggo mayado timbangane digawa mulih yo kadoan. Nggih. Saiki apa iki wis duwe bojo apa durung? Dereng. Durung. Dereng. Mulya nang gone omahe Bogel, bojone ra biyen pen bojone ya. Sakno, bener aku. Ya wis bapak iki mati. Ayo. Bacok kan. Kok iso tangi maneh iku lho. Wong wis mati kok tangi maneh. Bojoku sik empure kate kok badok. Matamu ah. Lho. Mau jare mati. Jare mati kon niku. Ya. Kedok mesakre. Nggih. Ya. Terusno lagi ya. Ayo rada menengah saya menengah goleki buron alas kidang kencana. Ya, ayo. Nggih. Deraken. Ayo. Hei. Hei. Kring. Hei. Trono, Dorawira Bastam. Trono. Trono. Minggir. Iki wujude kidang kencana. Minggir. Yo iki sing dadi pangidame Gusti Prameswari Majapahit. Ya, jus mawon. Coba ngono kuwi. Nggih. Ojo nganti keplayu saka pengarepan. Oh! Doro. Alus Nggih. kaya kuntal rasane. Sawise kidang kencana tak tamani tumbak, Yai Gobang Nggih. mati. Saka rumangsaku mati kidang kencana. Ning aneh Ya napa? tumbak Yai Gobang musno sak kidang. Waduh. Pripun iki? Terus pundi niki? Dorawira Bastam. Iki ngatur Mojopahit gel. Aku wis ora bisa. Sampeyan kedua. Nggih. Sampeyan kowe. Nggih. Nggih. Matura karo Gusti Nggung ana ing kawiragunan. Nggih. Menawa aku wis bisa nemokno kidang kencana. Nggih. Ning nyatane kidang kencana musna bareng karo pusaka tumbak Kyai Gobang. Nggih. Matur karo Gusti Nggung. Nggih, kula tak matur. Pidana apa wae aku bakal Nggih. sawise bocah-bocah turun. Aku wis meh
sepasar ora Bali. Saiki aku terno Bali yo. Ayo Bali oleh katu. Yo Bali ono. Anak karo-karone. Nggih, Yo. Nek ana wong tuwa ketoke meneng kaya biyong iki, sakjan-jane awakmu seklorone iki kudu ngerti apa sebabe nek biyong sing kaya ngene iki gak kaya adat biasae. Wong awakmu iki wis gedhe nak, mosok sik gak ngerti. Sakjane kula ngertos, Byung. Ning kula badhe sanjang teng sampean kok koyok-koyok mengomingkem. Joko Welas, Inggih, Byung. saklungane bapamu tinimbalan dening Gusti Temenggung Wiraguna. Nganti sakprene ga ana mule kamangka adat kabiasaan iki. Nek sowan nang dalem kerajaan bapamu ki gak kaya ngene. Nek lunga nganti suwene kaya ngene iki mestine ngutus sawijining lurah kanggo ngabari nok keluarga. Dadi gak dadekno was-was melangai keluarga, Le. Nek ngoten jumbuh kalian pamikiran kula, Byung. Kula tansah lengar-lenger awan kirang mangan, bengi kirang turu. Paribasane kaya ngono. Kula mikiraken Bapa Wirabastam nggih menika, Bapak. Lah ya mergo iku Rara Wilis. Apa sebabe Byung saben dina tansah mikir menengi Byung iki mikir. Kok bapamu iki nganti sakprene gak ono kabarane? Apa ta bapamu iki duweni kesalahan nganti Gusti Wiraguna iki duka karo bapamu? Iku, Byung. Nggih, ngapunten nih. Kula nyelok atur. Ya apa dak? Sedaya niku nggih pun digagas. Nemen-nemen nawi enten napa-napane jenengan sing susah nggih sinten. Lho, ya apa olehku gak gagas? Kaya apa olehku gak mikir wong jenenge bojo? Nah nek sakwise lunga kaya ngene iki gak ana mule. Kamangka gak kaya ngono biasae. Ya tartamtu aku iki kepikiran. Nggih ditungane mawon, mugi-mugi mboten wonten napa-napa ngoten lho. Ya muga-muga ae. Nggih. Atur aja bunyi. Kula saderengipun tidak mriki. Iki pasar sampe kula kalih Sabdul kapure kunjung kene. Nggih, nggih. Ana kabar apa? Nggih mboten wonten napa-napa, nggih aman selamat cuma kula mau ditus wangsul lumiye ngoten lho. Oh, syukur yen ngono. Tapi duka mate sak mangke dereng dateng. Loh. Ya apa awakmu iki? Ti? Ya kula dipun utus lumiye wangsul ngoten lho. Lah anu wau iki pasar aku tak kari-kari ae ngoten lho. Ya muga-muga ae
Joko Welas, Nggih, Biung. uga awakmu Rara Wilis. Nggih, Biung. Ndedonga karo Sang Hyang Widi, muga-muga sak tindake bapamu iki gak nemoni alangan apa-apa kalis ing sambikala iso ketemu karo keluarga ana omah. Nggih, Biung. Gedhe pandonga kula dumateng Bapa Wirabastam. Mugi-mugi wangsul salebete Iqbal Wisma menika tansah sehat mboten enten catunipun Bapa. Nyai, lho, aku sing teko. Iki lha ya suarane bapamu. Kakang Wirabastam ndang mlebu kan? Wis padha nglum. Anak-anakmu kabeh katone ya wis ana ngomah. Nyai Ageng, Ya ana apa Kang Bastam? pangapuramu sing akeh, sing gedhe ya. Nek wis ana meh sepasar iki, aku ora sambang tilik, ora bali ning bali omah iki. Sebab ana pakaryan sing kudu tak lakoni, sing kudu tak tinggal. Ini. Aku mung kepingin cerita sethithik wae bab lelakonku saksuwene aku ora ana ngomah. Tanpa aku kandha karo sampeyan nalika semono aku katimbalan karo Gusti Nggung Wiraguna. Supaya ngadhep ana ing katemenggungan. Batin atiku aku duweni keluputan apa. Ning jebule iki ora. Babar pisan aku ora duweni keluputan ning aku malah didhawuhi karo Tumenggung Wiraguna. Lah dawuhe Gusti Tumenggung ki apa Kang Wira? Gusti Nggung ngendika menawa iki dina saiki iki Gusti Prameswari ing Majapahit kuwi lagi nggarbini. Lan duweni pangidam-idam kepingin dahar ananing atine Kidang Kencana. Mula saka kuwi aku sing didhawuhi ngupadi atine Kidang Kencana. Aku digawani pusaka tindih Kraton Majapahit sing arane Tumbak Kyai Gobang nalika kelakon Nyai. Aku mlebu alas Majarata mburu ananing Kidang Kencana sing ngono kono. Ya oleh pangestumu nalika semono aku kasil bisa mateni Kidang Kencana kuwi mau. Dadi kasil Kang. Iya, nganggo tumbak Kyai Gobang. Ning aneh, Aneh apa Kang Wirabastam? sawise Kidang Kencana kuwi mati, tumbak Kyai Gobang uga musna. Loh, Bareng karo Kidang Kencana. Nyai, Kakang Wirabastam. ya iku. Rika dipercaya dening Gusti Tumenggung Wiraguna. Upadhyananing penjaluke Gusti Putri ana ing kerajaan Majapahit rika sanggup digawani Kyai Gobang. Ananging Kang Kyai Gobang sing rika gawa nganti ilang musna. Batining rasane atiku Kang Wirabastam. Nek nganti Kyai Gobang ilang kamangka sing gawa iku tangan rika. Apa Gusti Brawijaya gak bakal duka? Tan wurunga Kang Wirabastam. Sampeyan bakal nemu pidana dening Gusti Ya, iku lho, Brawijaya Kang Wira. Nanging dawuh Ndara Nggung kuwi ora. Sampama Kyai Gobang iki kelakon murca saka tanganku ilang sing tanpa iku
bakal nemahi ana bebaya ana ing laladan mojo. Ya iku sing tak wedi. Ning ngene lho Nyai. Ya mergo iku mau aku. Aku sing ngilangake tumbak Kiai Gobang. Aku kudu sing bisa mbalekake tumbak Kiai Gobang. Mula aku bali iki sepisan ya sambang cilik karo kulawarga ing kene. Sing kaping pindho aku njaluk pamit. Aku tak goleki tumbak Kiai Gobang sing murca ana ing alas mojo. Iya. Pamit kula atur. Coba Rumaos ngendikan panjenengan kados ngoten Joko Welas rumangsa kedudut batin kula. karepmu kepiye? Menawi panjenengan badhe madosi murcanipun tumbak Kiai Gobang menika, kula sabiyantu marang panjenengan kula nderek. Wong kula niki anak putra Bapa Wirabastam. Kula kedah nyambung watang wutunge wong tuwa kula. Jokolas. Nggih. Iya. Janjane pun bobo ki ya wis ngerti. Kowe kepingin duduhake derma baktimu marang wong tuwa. Menika leres, Bu. Kowe kepingin sabiyantu karo pun bobo goleki tumbak Kiai Gobang ning mono. Nggih. Temenan kuwi. Saestu. Kula sabiyantu marang panjenengan. Tekad kajat lan niatmu wis rangkep dadi sawiji kepingin mbiyantu pun bobo. Menika leres. Ya, ora apa. Ning tak kira ya cukup pun bobo wae, Ger. Awakmu ning bale omah kene, ya, ngancani karo biyungmu. Boten, Bapak. Menawi panjenengan gadah kacilakan, kula nggih kedah tumut cilok. Ngono iya ya. Banjur Roro Wilis arep matur. Belum. Melu karo pun bopong goleki tumbak Kiai Gobang. Wani kowe. Enduk. Bocah wadon lho kowe. Ya. Iya. Ya. Ora maikani. Wong kowe anak tunduk, anake Wirabastam. Ya. Ya tak tampone panjene awakmu kepingin dudono derma baktimu kaya kadangmu si Joko. Ya, ayo bareng-bareng goleki tumbak. Ini ya. Ojo wasumelan. Anakmu tak gawa, tak kanthi goleki tumbak Kiai Gobang iki mung ora ijen. Kae ana wong-wong sing perlu digawe kae. Ya perlu digawe. Nggih. Aja entek saiki engko ae, ya. Jol, Nggih. ojo kami tegan karo bendaramu si Jokolas. Ya. Nggih, ngaten-ngaten. Kanjanono. Nggih pun kuwatir masalah Joko Welas iki pun kuwatir. Ayo bareng-bareng ana ing alas. Nggih, Sapa jenenge iki? Aku kok lali iki. Siapa kan Nyai? cemet yono. Cemetiono, Pak. Abdi jenenge kok api, tapi jenenge Abdi Sekti wae. Coba. Kok wae sinten? Ya apa? Wis ora usah digagas. Setiana. Nggih. Awakmu tak kongkon nganjani anak kowe. Nggih, kok dawuh. Roro Wilis. Ayo. Ning ora saiki, Nger, ya Joko Welas, Roro Wilis, Samsul lan Sekti, ya. Sesuk wae. Barengi mlethek ing surya, ayo bareng-bareng mlaku tumuju ana ing alas Majarata. Saperlu goleki tumbak Kiai Gobang.
Nyai, Iya Kang Wira. sawetara ayo leren dhisik, lerem dhisik, sesuk-esuk aku njaluk pamit tak budal nganti anak-anakmu ana ing alas mojo. Sadurunge aku titip-titip karo anak-anakku sekeloro ya Kang Wira, aja sampe antarane Joko Welas karo Rolo Wireski nemoni cilaka ana ing tengahé wana tak Majarata ya. Kuwi yo anak. Ayo saiki katermu. Manyarsari antarane Gunung Sari. Ya iki jejere menungsa urip nang alam bebrayan. Kudu gelem ngangsu kaweruh. Butuhe apa? Butuhe cek eruh. Apa sing kudu diruwi? Cek eruh perbuatan elek, apik, salah lan bener. Mula dieling-eling. Bebasan wong urip nang alam bebrayan iki nak kon tak kandhani. Apa kabeh dadi perbuatane menungsa iki menungsa bakal ngunduh wae pakarti. Sing diarani pakarti perbuatane menungsa sing gawe nelongsone wong, gawe rugine wong, gawe cilakane wong, menungsa bakal ditagih karo perbuatan itu. Balike menungsa sing gelem tulung tinulung marang tak padha-padhane urip bakal dikeki pahala karo sing nyipta jagat saisine. Anggonmu ngangsu karuh ibarat cara kendi wis mbok isine cara lulang wis garing pentengane. Nggih, Bu. Duwe kegayuhan apa, Ngger? Kula kaliyan Nadi kula Mayang Sari menika gadah kegayuhan dados prajuritipun Majapahit. Lho. Dadi awakmu kepingin dadi prajurit ana ing Majapahit. Nggih, Iya. Nang dieling-eling. Menungsa urip nang alam bebrayan sakjane wis dikeki sangu karo sing nyipta jagat saisine rupa tulisan sing manggon ana awakmu. Ana tanganmu kiwa lan tengen. Nek wong ngarani rajah tangan. Iki tulisan, Ger, dieling-eling. Sing kiwa diwaca milah, sing teng diwaca milih. Apa tegese? Milah. Awakmu urip nang alam donya mituhana dawuh Gusti kang nyipta jagat saisine. Iso milah-milahno perbuatan elek, apik, salah lan bener. Sing tengen milih apa tegese? Awakmu urip nang alam donya mituhana dawuh Gusti kang nyipta jagat saisine. Pilin lakonono perbuatan sing bener sing apik, tinggalan perbuatan sing elek lan salah. Insyaallah donya akhirat slamet yakin, Ger. Mula kecokane menungsa sing kuat ati-ati urip menungsa bakal ngunduh wae pakarti ya. Ya, nek pancen awakmu duwe kegayuhan kepingin dadi prajurit ana ing Majapahit, syarate menapa? Nek awakmu wis ninggalno pedempokan kene iki lelaku. Golek ana pawongan sing aran Wirabastam. Wirabastam. Ya, ing kono Wirabastam niku sinten, Bu?
iku prajurit ana ing Majapahit. Tetunggule prajurit ana ing Majapahit. Ya merga iku awakmu bakal bisa keturutan panjangkamu nek awakmu kepengin dadi prajurit ana ing Majapahit. Aja kesuwen, Ger. Cangkas sikilmu tinggalen pedhepon kene golek ana pawongan kang aran Wirabastam. Nek mengaten kula kalian adik kula Mayang Sari nyuwun pamit nyuwun pangestu. Kalih ing cambikala sak tindak lakumu, Ger. Ya. Kelari cakat saikine wis dinarik dadi pepethen kodrat. Menungso urip nang alam donya sak derma nglakoni ora bakal bisa nyimpangi samubarang kedadean sing wis dikersakno karo sing nyipta jagat saikine. Ya nggih, Manyarsari antarané Gunung Sari. Tak eting saka kadoan. rasane. Jenenge nek wong kepingin duweni kekarepan mlaku iku ya abot, Dik. Oh gak ngono. Ae dhewe oleh mudhun teko Padepokan. Pengen dadi prajurite Majapahit. Iya, ning oleh pesen teko Bapak. Lah iya wong dipeseni nang jero Mang, awak dhewe sadurunge pamit. Heeh. Kokon goleki Wirabastam. Kakang Wirabastam. Heeh. Kongkon ngewangi nyawiji goleki tumbak. Tumbak Kiai Gobang. Heeh. Minangka tumbak Kiai Gobang iku tindhe Kraton Majapahit. Majapahit. Nek kelangan tombak Kiai Gobang, Majapahit bakal hancur. Iki yo opo? Abot iki gawe dhewe. Ya awak dhewe kudu sing sabar. Jenenge wong lelaku ya kaya ngene, Dik. Di sana. Di sana aku durung tangguh karo awakmu. Ning awakmu muni golek tumbak Kiai Gobang. Nyemoni aku. Aku pisan gak tahu ketemu awakmu. Kok moro-moro omongmu gak enak. Ning kon bahas tumbak Kiai Gobang, ateges kon nyemoni aku karo adik. Aku mbahas tumbak Kiai Gobang ambek adikku. Dipeseni karo bapak guruku. Karepmu Goleki Kakang Wirabastam ambek tumbak Kiai Gobang. Awakmu sapa? Wirabastam. Iya, Nek kon durung kenal karo aku Joko Welas. Joko Welas. Iki Aku Roro Wilis. adikku Roro Wilis. Iku. Para batur-baturku. Karo kono. Sapa? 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 Samsul. Samsul. Gak ngono. Awakmu oleh wong loro iki rungsep. Iki kaya ngene. Rungsep kok muales ayo apa? Ya karo Wak. Menyek iki. Di sana Ya, balik soparanmu. aku Kang Aran Gunung Sari ki adikku Mayang Sari. Sari. Gunung Sari karo Manyarsari. Iya. Nek kon muni goleki tumbak Kiai Gobang tindhe Majapahit. Ojo nang ngarepe Joko Welas. Ateges awakmu seman-semon ngejak gak enak ati karo aku. Ya apa? Tak rungok-rungokno ket mangkok atos omongmu, Dik. Arek jek wingi sore kok kandel omongmu kaya wani ndilat wis abang. Kang, Iya, Bedhe. omongane kok atos teko Kakang. Koyoke ngejak gegeran. Sikat saja. Gunung Sari karo Manyarsari. Iya. Nek kon durung ruh, sejatine Wirabastam
iku ngono wong tuane Joko Welas karo Roro Wilis. Akeh. Wong ngomong akon-akon anak Wirobastam, ponakane Wirobastam akeh. Aja percaya. Aku gak percaya nek Gurung Rugdaya kesaktenmu nek kon sakti sok ngalahno aku wong loro kon berarti nek Lho, Kakang tadi ono papan kene. Yo. Dek, Dadi mawon. adikku Mayang Sari. Iya, Kak. Nek ndelok saumurane iki saumuranmu. Nek mungsuh kakangmu iki geledak gak karuan kalahe. Musuh Mayang Sari. Maju, Dik. Adik musuh adik. Bledeke kakang musuh kakang. Adepono, Dik. Roro Wilis. Sing ngadepi Mayang Sari. Ya. Nek awakmu ancen wani barek Mayang Sari. Tampanono. Ya tak tampani. Aji. Tumbak lid. Ais. Ais. Mung sakmono ilmumu. Ora ana apa-apane. Wong ngono wis kalah. Ilmu Gak mempan. Ilmu gak mempan. Yo. Raunine, Mang. Saiki wis gak usah kesuwen. Ojo maju, ojo siji, ojo lur, maju bareng. Kandang ngono Gunung Sari. Ojo draganku. Wis gak kesuwen, gak usah ngambil aku wae. Pisan ae. Wis Kang. Ayo, Kang. Wis. Iki awakmu Kang. Jatane Kang. Ayo. Mikir, Dik. Rapal daya kesekten, Dik. Langsung mawon. Rapal Najimo aja nganti tumpang sono ing papan kene. Gak bakal kalah. Yo, wong loro maju bareng. Ana tanganing Joko Welas. Tak tampani, Cuk. Tampan ono daya kesektene Gunung Sari. Mek sakmono kadigdayane Gunung Sari. Sakti temen awakmu. Ayo. Siji boko siji mari adu kasentikan. Saiki adu to sing balung karo. Yo, Loro maju karo, Cung. Ayo adu to sing balung ana ing papan kene. Sing dadi sulame bumi ya iku sing aku. Cukup. Apa Kang? Sopo pawongan sekembar. Joko Welas, Nggih, Bapak. ono kedadian opo nggih? Menika Bapak. Tiang sakloron kang aran Gunung Sari kalian Manyar Sari. Nyemon-nyemoni kula teng papan mriki. Terus madosi tumbak Kyai Gobang. Ngono. Nggih. Dhewekne nyebut-nyebut tumbak Kiai Go. Tumbak Kyai Gobang. Sapa jenenge iki? Gunung Sari kalian Manyar Sari, Bapak. Gunung Sari, Manyar Sari. Bener. bener, iku kan dadi aran. Awakmu sapa? Awakmu arek teko peguron teko endi? Ya. Aku kalian kelawan adikku Manyar Sari, muridé Rama Resi Tumapel. Muridé Resi Tumapel. Resi Tumapel. Teko ku nang kene goleki Kakang Wirobastam ambek goleki tumbak Kyai Gobang. Gunung Sari, Manyar Sari. Yo, Ka ono loro telu Wirobastam yo aku. paduh Kakang Wirobastam. Kula nyuwun pangapunten kalian. Nyatane dudu wong liya. Awakmu sakloron isih dulur tunggal wiritan karo aku. Menika sinten, Bapak? Iki isih dulur tunggal guru karo pondok. Ojo nganti salah tompo yo, Ger. Nggih, Bapak. Si Joko Welas iki anakku. Roro Wilis iki uga anakku. Berarti leres.
Joko Welas kalian Roro Wiris niku yuga panjenengan. Dawe Bapak Resi Tumapel supaya ketemu karo Wirobasta. Kae duweni gegayuhan apa, Ngger? Si Gunung Sari karo Manyarsari. Kula kalian adik kula Manyarsari niki gadah kegayuhan. Kepingin dados prajurite mojo wae dalan. Yo, Kula kalih Bapak Resi Tumapel diutus moni jenengan Kakang Wirobasta. Wirobasta. Diutus nyawiji madosi tombak Yago. Saperlu iya bener. Iki dina tindih Kraton Mojopahit tumbak Kiai Gobang iku murca. Aku sing kudu bisa nemokake tumbak Kiai Gobang. Ya mapan kebenaran, ya di Gunung Sari Manyarsari. Nek awakmu nyawiji karo aku karo keluargaku kabeh, ya ayo rewang-rewang ngono aku bareng-bareng goleki tumbak Kiai Gobang sing murca ana alas Majarata kene. Ini saiki tak bagi, ya tak dum penggawean iki. Joko Welas, Nggih, Bapak. kowe karo si Dul Kanjanono, ya Nggih. mlaku mengulon. Roro Wilis, Nggih, Bapak. aja padha karo kadangmu mlebu ning kowe mlaku mengetak. Nggih, Bapak. Gunung Sari Manyarsari. Nggih. Anak-anakku wis tak dum penggaweane ngetan lan ngulon kowe menyang ngidul. Ngulon. Ngidul ning mojok ngulon ya. Nggih. Mengko aku sing bakal nunggoni ana kene. Ning ngene. Pelengku mengko nek nganti wis sumuruping surya tegese wis peteng alas Majarata iki nek durung ketemu karo tumbak Kiai Gobang baliyo ana kene ya bali ana kene tak tunggu aku sing ngono nggih ayo nyawiji maneh ana kene sesuk-esuk mbarengi mletheke surya ayo bareng-bareng digoleki maneh Nggih, Bapak. Nggih. Wis krungu kabeh tembungku ya. Saiki tindakno pakaryanmu. Ayo Pangestunipun sapa? Traing nata Trang nata Risan Kanan jaya Dan prayitna Sabarang halya sembrono Sapadang watengkel Asaning Baskara Sindening pradangga Saja sesuaran Ni bangsa newala Ajen lemong tanpa Lagi, Den. Gasul. Kenapa? Awak dhewe ubek alas Majarata sisih kulon. Alas Majarata sisih kulon. Sisih kulon. Ning sampe seprene gak nemokno. Lah nggih, pun adol lho niki. Awak dhewe mumet-mumet tapi sampean ngerti. Rina tak. Napa? Macan. Mesti ana pinggir kuwi. Sampai niku pun meden-meden ngoten, Den. Nyatane sak ben awak dhewe liwat macan iku mesti lereng nang kuwi. Lho. Ya napa sih? Kula niki weden pun ati ngomong-ngomong macan lho. Macan niku lho karo macan. Ya apa nek sampean duwe rumangsa wedi tapi duwe pengerten macan. Ya apa iku karepe? Gak ono macan paling jahan nggih. Macan niku paling kereng. Kewan Sampai cemerap gerenge tok niku lho kula pun wedi. kewan sing paling kereng iku Macan. macan. Gerenge tok iku medeni aku. Walah ya napa sampean niku? Carane kira-kira aku cek iso nyernakno macan iku. Carane ya napa? Nek macan gereng berarti lho,
macan gereng berarti nggak kudu mangan wong. Carane awak dhewe nandingi macan iku nek wis gereng ya apa, Cak Sul? Lho, ya sampean gereng dhisik. Aku gereng dhisik. Lho, Sak durunge macan gereng tak gerengi dhisik. gereng dhisik. Macane mesti melayu. Oh. Ngoten lho. Tapi macan iku gak gereng tok, Cak Sul. Lho gak gereng tok. Nyakar bareng macan iku, Cak Sul. Wah, perkara macan nyakar sadurunge dicakar macan, sampean cakar dhisik. Sak durunge macan nyakar, Sampeyan cakar dhisik. Ngoten lho. engko nek aku gak kedisian nyakar, kalah karo macan. Kalah. Oh, pinter nek ngono sampean. Lho ya napa? Meguru nang sapa sampean? Super-super iki lho. Lho. Nggih meguru kali tiyang sing semerap. Kok Ya. Nek ngono sampean iki tegese batur ning gak mung batur ning iso ngewehi aku kawero. lah nggih. Tiyang niku nek pun medal ndugi griya napa malih teng alas ngeten. Nek atik wedi nggih mboten lupute nyawa taruhane. Wis tak niati tak kajati, Cak Sul. Nggih. Bot-bote aku kepingin ngewangi Bapa Wirabastam. Leres. Nemokno tumbak Kiai Gobang tindhe kraton Mojopahit. Mojopahit. Tak rewangi bondo tekad lan patiku. Nggih. Ana bebaya apa bakal tak adepi. Ning sampean batur ngewang-ngewangono aku ndoleki Kiai Gobang iki sing temenan. Pun kuwatir, kula teng pundi mawon, tapi sing mboten kuat niki lak weteng niki ya. Sampeyan iki masalah mesti weteng. Sampai jembling koyo ngene iki sampean mesti luwe. Justru sing jembling ngeten iki lesuwan. Ya napa sampean niku? Ojo kuwatir. Nang jerone alas ana panganan sing akeh. Enten panganan akeh, panganan apa niku? Siji, Nggih. ana gedang. Enten gedang. Loro ana wit pencit, ana wohe. Lho. Ya. Sing nomor 3 ana salak. Enten salak. Sampeyan nek kurang engko tak kei kembang rawe. Lho lak keroken. Ya babau kit mau Kula gedhekno mangan wetenge gedang, mangan salak. Mm-mm. Rai kula malih kaya jus. dadi jus buah. Lek napa sih? Ngene Cak Sul. Nggih. Macan iki nek ancene nang kono. Nggih. Ayo diranti nang kene nek ancene engko wani mlebu mrene nyedhek awak dhewe. Ayo dipateni. Sampeyan pun kuwatir masalah niku. Ah, Ahline lho. lho ahli. Nompo atik gak wani ya, Mas. Lho pun kuwatir. Lho, boten bisa. Kenapa ya napa? Gak lidok Cak Sul. Krungu awak dhewe jelas moro. Sampeyan mau wis sanggup wani. Sanggup. Jajal tandhi ana macan iki. Nek iso sirnakno ana papan kene. Can aku mah guyon lho, Can. Aku mah guyon. Angenmu temenan lah. Pun kuwatir. Tenang. Tenang, Can. Oh, dasar kan lu. Lu aja. Ngerti sampeyan Cak Sul. Lulut Cak Sul mau lus-lus das. Guyon aku, guyon. Ojo. Nah, dipun ngeten. Guyon kak. Guyon. Lah dipun ngeten ya. Patenono Cak Sul. Kula pateni. Nek iso patenono. Nek nantang Ngoten ya. sampeyan iki sumbare tok ae gedhe. Minggiro nek ngono tak adepane. Kali ngoten jare. Macan sing gegirisi. Tak jaluk awakmu ojo ganggu gayaku ndoleki tumbak Kiai Gobang sing murcana ing alas Majarata.
tak jaluk sabiyantu karo aku, rewang-rewang aku goleki tumbak Kyai Gobang. Gak gelem ya. Mboten poro ta? Gak gelem kira. Tak gelem mboten. Wes sisan tak oke, mati kok. Den. Melajeng niku. Ya ngono tak sul carane. Oh, ngoten nggih. Sak sirnane macan sing gegrisi Cak Sul. Nggih. Kenek gawe pangeling. Kena damel pangeling-eling. Disekseni geter-pater bumi jagat mewah angkasa. Sak sirnane macan kenek gawe tengerono ing papan kene. Nggih. Desa iki tak jenengno Simo Ngagro. Simo Ngagro. Oh, alah. Cak Sul, Den. Terus yen apa niki? Surya wis katon surup, Leres. welinge Bapa Wirabastam. Nggih. Nek Surya wis sumurup, katon peteng dedet, lelimuran bebasane. Nggih. Awak dhewe dikongkon nglumpuk ana ing tengah-tengahing alas Maja. Nggih, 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 nggih. Nek ngono gak kesuwen ayo budal nemoni Bapa Monggo, Wirabastam. monggo, kula neraken nggih. Gawat yo apa sih biasane kene yo ngasu nang kene yo Ayo nang kene lho. biasa aja gampang biasa ngono, Dik. Jarene wong-wong esuk kene iku ora gawat ngene wong ora ngomong wedok apa-apa ngono. Disenengi ngono lho. Lho, makane awake dhewe kudu hati-hati ndek. Yo blae nek diseneng ngono. Ayo mangko saka kuwi. Mangane saiki hati-hati ae, Mbak Yu. Iya. Engko ewang ngono aku ya aku mang ngorong timbo Engko nek gak iso gawe ya apa iki engko. Amane wangi ya. Lah awakmu piye ta wong golek banyu ora nggawa ada terus nggawa ada ya apa? Lho, iku mau wis tak dalek kuno, rong timbo. Kadi nggo mulih kok amane wangi aku ya ngene tak iku ya. Nek alas ki sepi banget kok. Ora ana apa wong pang sliwer blas babar pisan terus ya awake dhewe ki ya apa ben menawa ana apa-apa iku. Lho tulung sapa? Tapi biasanya lo rame kok saiki sepi. Lah ya mangko sak kuwi awakmu kudu hati-hati. Paling drodok aku ngene iki. Wis, ayo saiki aku ngetan. Ndok ndelik kono ku bane bening. Kono iki to. Iya, ya aku sing di goleki wong iki. Terus diluk. Ayo. Mbak Yu, sapa Mbak Yu? Hei. Lapo kono kene? Hei, Kula niku pun pegaweane kula golek banyu nang gelik mriku lho. Terus banjur sampeyan niku sinten? golek banyu. Ya to mung pegawe aku kok. Aja enak-enak awakmu golek banyu. Kono iku bahaya. Aku ngerteni lah bahaya aku mangko saka suwi. Adekku tak kandhani iki mau lagi tak kandhani. Melo aku ae sing enak. Nek nandi? Lho, tak engko tak kandhani. Os, Hei, awakmu lho, Bu. Tangan tuangan. Perkosa. Goblok. ya apa? Ket mangkak bras-bras. Perkosa. Iya. Ya, payu lah. Sopo? Kok sugih kendel awakmu nulungi arek itu? Kaya sampean kaya ciwani karo arek wedok-wedok tok. Awakmu aja melok celeng boloten kanggone aku. Sampean ngomong kaya ngono. Mbok ya dipikir dhisik.
Apa? Apa ya iso cah wadon ngalano sampean? Lan api apa jari aku arek wedok iku? Ya gak iso kaya ngono. Kok gak iso apa? Awakmu aja melu-melu minggir. Ora bakal aku minggir. Nek gak kena tak elingno, tak tugel gulumu. Monggo. Wani karo aku. Lapo gak wani? Iya Mbak Yu. Engko tengahane wong loro gak ono kewangi. Mamula lah mamula Mbak Yu. Ning belik kene iki awakmu wong loro tok Mbak Yu. Ya. Ya hati-hati mbok ya wong akeh. Aku ora kurang hati-hati lho. Bojok aku diperkosa terus aku ya wedi kok apa aku ya bawa banyu-banyuku sampe aku tak kaya ngono lho. Lah ya mangkane untung ana aku ning kene. Iso nulungi sampean Mbak Yu. Wis Pundi niki? wis tak iki kawono Kota Cak. Kermangsul nggih. Iya, tenan mulai Cak. Ya aku hati-hati. Kula teraken nggih. Matur suwun nggih. Muaten kok. Hati-hati Cak. Mamula lak mamula. Ning belik kene iki akeh bebaya. Wong wadon. Kaya gak mikir sampe samunune. Walah. Hawane panas. Kosong kudu ngombe lanek banyu. Ya bangetan Suyati. Iki sapa iki? Aku Rara Wilis nih. Rara Wilis. Iya nih. Aku kok njaluk tulung ngono kowe gelem yo. Ya gelem to nih. Njaluk pitulungan apa nini? Aku ngelak Duk Rara Wilis. Pirang-pirang dino aku ngelak tenan. Anake banyu nang telaga kae aku gak iso njuko. Ya wis ninteneno ning kene iki. Tak cupukno nih. Kok jukono Duk. Iya nih. Tak cari nang ngene ya Duk. Iya nih, enteneno dhisik nih. Rara Wilis. Tak bujuk alu tak jurus. Ya iki aku bisa mateni Rara Wilis. Rara Wilis. Rara Wilis tak pateni. Mati Rara Wilis. Yo nang ndirek ning Wilis iki rek. Wong ngeterno diluk lho gak ono lho wis tak terno nang ndi ning Wilis iki. Ning, sampeyan ngene pundi ning? Kula pun masuk mriki. Ning. Waduh nang ndirek ning Wilis iki. Dadi lono ning kula tanggung jawab kula e. Ning, sampeyan ngene pundi ning? Lho. Tolong.
ana swara, gak ana rupane. Lho, kaya suarane wilis iki. Tolong. Kok endi iki? Lho kono sumur tak dolane yo. Iki kaya esuk. Neng. Sampeyan tol. Apa awakmu kok wedi ambek aku sih? Loh. Awakmu iku lho gendruwo sapa gendruwo? Loh. Cak cemet. Rene met. Lho, sampeyan kok kenal kula? Apa awakmu gak ngerti suaraku? Suarane tapi kaya macan. Coba remen-remen suaraku. Nek suarane nggih leres suarane Neng. Tapi kok wajahe segenderuwo ngeten Neng. Ya iki mang lho ana kedadian. Enten napa nih? Aku dikongkoni nini njupuk ngombe. Nggih. Dadak raiku kaya ngene lho. Dadi kecemplung jenengan. Iya. Mulane bungok lontong ngoten kok doleki. Sampeyan jebene masyaallah Neng, nek ngeten nek kula ngetutaken dhewe wedi Neng kula tak mantuk dhewe mawon. Lah apa awakmu wedi wong aku ya pancet ora wilis kaya ngene kok ya. Gak ngandel tak kono wong-wong lho. Masyaallah. Lah apa awakmu kok kaya ngono iku lho. Nah, mboten percaya kepindir marah apa aja sampean. Niku nang banyu sampe ngilu. Lho. Lah! Met! Aku kok kaya ngene, Met. Apa sewu guys? Kula kok wedi tambah mboten enak. Sampun sampeyan kemlung kate wajahe ten opo jeneng asline Ning? Sampun ceritani ngono lho Ning. Iki mang aku mari nulungi nini. Nggih, terus ngoten-ngoten. Adek njaluk ngombe, Met. Iki mang Ngoten-ngoten tak jupuno. Nggih. Lah iki mang aku dijungkrakno. Jungkrakaken lho. Iya, Met. Kurang ajar. Ngoten kok. Patung sampean wau ditolong wau berupa ngeten wajahe. Waduh nenek ngeten nggih ya napa ning kedadian iki kula laporan teng lho ya napa rek rapun kene terus kok tak mantuk dhisik mawon nggih. Aja, ayo wong loro ae Ngoten, kabeh. ditanggung mawon nggih. Iya nang alas Nggih. jeranu kuno lho. Ngoten ah. Iya. Nggih monggo ning kula dherekaken ning. Wong kono iki lho. Rupamu gak ayu blas, adikku iku ayu. Apa ngomong apa karo? Jong ora kandhani. Kok moro tangan, Den? Nggih. Dasarmu wedok. Kon wani ngantem karo aku. Lah apa aku gak wani? Mesisan. Surain donya lebure papan cinorek. Podo-podo detek biadeke pendekar. Mas mau sekarang Mas jangan kok getol lho. Ya apa rek? Kon tak sabari enak-enakan kon ojo ngaku-ngaku adik. Ayo. Mesisan adu to sing balung ono papan kene. Ajur misian ajur.
Apa kaya ngono iki piwulangipun bapa tumrap awakmu, Nger? Joko Welas, Roro Wilis. Dadi, Langsul. Nggih. Kok nganti anakku sakloron ndadekno dredah dadi padudon ki sebabe apa? Lah niku akon-akon niku akon-akone derek dan Joko Welas. Wis. Awakmu sing nyekseni kabeh. Nggih, iki ning wene mbok dakoni dereke lho. Lah welek ayo. Minggir kok tak takonani anak. Nggih. Mun kareng-kareng Joko Welas. Ana apa ngger kowe nganti padudon karo Wilis. Nganti maneni kakangmu kuwi kedadiane ono. Welas. Joko Welas. Wilis. Joko Welas. Wilis. Bocah ditang wong tuwa kok delok-delok kaya watu. Nyuwun pangapura Gusti. Kula ingkang sampun kepadhot. Kepadhot nyabda anak kula ngantos dadi. Wilis. Samsulan nggih minangka seksine kebadut anggotku ngeculake tembung nganti anakku dadi korban sing kaya Ucap sing katen sogi jenengan. nek ana papan kene ora iki mengko ngebut-ngepi dalan sing kene wong ora bisa salang liwat ana kene. Wilis wujudku sing watu ora lumrah kowe demono ngono kuwi. Tak simpangno ana sak wetane dalan, Nger. Iya! Semono. Joko Welas. Aja demono ngono kene, Nger, sing wujudmu wis dadi watu kene. Ya. Ngebek-ngebeki dalan kanggo salang liwate para menungsa sing liwat kene. Tak simpangno kowe nyimpang ngono sisih kulon dalan, Ger. Iya! Samsul. Nggih, Ton Putih iki. Dadi kaya apa barang wis kadung. Nggih. Ya seksenono ya. Ing papan kene besok yen ana rejane jaman karan ana watu sakloron nggih tak jenengake papan kene iki Watu Bloro. Ayo diterusno goleki tumbak Kyai Gobang ya. Lego rasane atiku. Sakwise aku nyelamur laku, kaping 1 aku dadi kidang iso nyidra
tumbak tindhe kraton Majapahit Kyai Gobang. Kaping pindho aku iso numpes keluargane saapang cindile kabeh. Wirabastam bakal keciwa atine, jelas wis lega iso dadekno Wirabastam golong komeng kyayang koyo ketempelan demit no alas Majarata kene. Wis ayo Wirabastam gajal papaken laguku bakal tak sosok tumbak Wira Jawa. Loh, sapa kon? Arek ijo loro jambal karo Wiro Jawa. Wis gak kesuwen. Iya. Iki yo Tumbak Kyai Gobang tindih kraton Majapahit. tumbak Kyai Gobang. Iya. Kekno. Kekno. Gelem aku enak dapuramu. Aku gelem ngekekno pusaka iki nek kon wis iso ngelangkai bangkeku. Wira Jawa. Iya. Sopo? Aku Manyarsari. Mayasari. Lah sing siji. Gunung Sari. Gunung Sari kalau Mayasari. Aja melok cawe-cawe. Aku dirasa gak lega gak lilo nek gak ngentekno abang cindile Wirabastam. Iki wis tak bablasno kabeh wis lega blong atiku. Wira Jawa. Iya kono aja melok-melok. Dina iki aku bakal dadi pepala. Oh, dadi kon pepalaku. Pesisan gawe kok tak sosok. aku. Duh, aduh. Aduh. Licik kon. Ya Wira Jawa. Kon gak wani adep sapu jajar ning awakmu perang undur-undur. Aku kon sosok pusaka tangga mburi. Wis ngakoni kalah. Iya aku ngakoni kalah. Apa sing mbok karepno? Aduh. Kekarepku karo adikku sing Manyarsari kepengin dadi prajurit Majapahit. Oh, dadi kon kepengin dadi prajurit ana ing kraton Majapahit. Yo Wira Jawa. Warga karo Manyarsari. Tompon aku wis gak kuat. Tompon puskut. Yo. Tumbak itu. Aduh. Tumbak wis kecekel awak dhewe. Iya. Matine Wira Jawar. Papan kene tak kei tenger ndawar. Budal dina iki. Ayo. Apa sebabnya awakmu tak ajak goleki bapakmu? Nggih, mboten ngertos kula wae. Rasane ngatine Nyai iki was-was sumelang. Lah napa? Kate gadahi rasa was-was niku. Sak gustimu ayu, sak gustimu bagus. Nganti sak prene ga ono kabarane, terus tak goleki nandi iki. Kamangka alas Majarata sakmene ambane lho, Sur. Nggih, mugi-mugi mawon mboten enten napa-napa ngoten lho. Bingung atiku saiki. Kakasing Saiki atiku. Ya monggo dipadosi mawon panggil lho. Kang Wira. Lah yo kan dadi pengangen-angenku sampean. Dadi angen-angenku sampean Kang Wira. Aku durung bali nek durung bisa ketemu Tumbak Kyai. Kakang Wirabastam. Loh, sapa iki? Lho ki sapa iki, Kang? Gunung Sari Manyarsari. Nggih. Napa niki ingkang leres Tumbak Kyai Gobang? Iki Tumbak Kyai Gobang. Loh, kene iki. Gunung Sari Manyarsari. Ya.
Matur nuwun sing tanpa upama dene awakmu bisa mbalekno tumbak Kyai. Bapak matur nuwun sanget dene menapa Gunung Sari kalian Manyarsari sampun saged sabiyan yen to bocah loro iki murid. Wirabastam. Monggo Gusti tumunggo. Aku ngomong apa? Tumbak Tindhe Majapahit. Ketemu apa? Yen urung temu, dina iki kok tak raket. Ngerti? Mangke rumiyin Gusti tumunggo. Ing ngajeng panjenipun tumbak Kyai Gobang menika Iya. ical saking tangan kula. Nanging dinten sakmangken sampun kepang. Menika wujudipun tumbak Kyai Gobang. Sapa sing nemokno? Sanes Apa kabare kedayamu? nggih. Pangapunten, ingkang saged nemokaken tumbak Kyai Gobang menika sanes kula piyambak. Sapa? Nanging adi kula sak kembaran Gunung Sari kalian Manyarsari. Saka ndi? Saking padepokan ngene Bapak Resi Tumapel. Butuhe apa, pamberi apa? Piyambakipun kepingin sanget ngabekti wonten ing Kraton Majapahit dados prajurit ing Majapahit. Iya. Kepingin dadi prajurit ing Majapahit. Mila menika Gusti Nggo. Yo, Tumbak tumbak tak tombone. Kula aturaken panjenengan. Ene. Wirabastam. Nggih. Wong aku iki wong bawan, wong isor. Aku tak matur karo Sing Nuwun Prabu. Yen ana salah sijine murid Jaka Tumapel kepingin dadi prajurit ing Majapahit. Nggih. Yo. Kula kabeh iki tak pasrah rantin aku. Ayo, antumu. Bocah cekloron iki tegese wis ketampa ana ing Sinuwun Kraton Majapahit. Kula sampun matur kalian Gusti Temenggung Wiraguna Bapa ing benjang si Gunung Sari kalian Manyarsari menika badhe katampi dados prajurit. Mlebune bocah loro niki ketampa ning prajurit Majapahit, uga kedadean ana rumah tanggamu anakmu nganti dadi korban. Nggih. Sabda dadi Anak ratu. kula sakloron ingkang dados bebanten wonten ing Kraton Majapahit mriki. Iki kabeh iki tegese lakon iki wis paripurna. Paripurnane lakon anyarengi tumurune wahyu sastra jendra ayune Ngratmugi saged mimbi teguh kayuhanane sedaya para keluarga. Reh dene sedaya sampun tinemu kanthi rahayu salmangga muji sesanti daya-daya nir ing kamikara. Sekali merdeka tetep merdeka karya tetap jaya. Sekalinya bahagia.